gesek dhewe iki sing original Sing ori, sing asli. Sing asli. Sing asli. Lha kok iki asli? Iki ngopo? Iki pura asli to? Aku bandrekan. Enek to wong wedok kok bandrekan iki lho rumangsang. Bandrekan dhewe. Ayo, iki ngene tetembangan wong 5. Iki gandeng mike ya mung 3. Dadi engko ya sing loro sing liyane engko beksan. Diaturke tembange Murbawasesa manut penyanyine. Mbak Eka, mbok ganden. Gambyong ae lah gambyong. Wis manut Murbawasesa. Gambyong iki jare Eka mau ngesake sing iki. Ora iki mau ngomong, aku ki ya iso gambyong lho saiki lho yungko pokoke ning kono gambyong lho. Eka ki ngono kuwi. Eka iki to? Heeh. Ben sauni-unine. Ngomong Ben sauni-unine. Ngomong tak dilat kok kuwi. Lho, jare kowe mau ngomong wis aku kok pokoke gambyong lho yo ngono kuwi sapa sing WA kae tak tudone apa piye? Ndek kapan? Jam piro? Jam 7. Malah yele-yelen rada iki engko wis Murbawasesa kanca-kanca Supranada. Nang Ayu Bagio ya, Mas. Iya. Iki acarane apa? Iki acarane mantenan. Iya, mantenan. Aneh. Mantene Iva. Kok mantene Iva? Yo, wong loro. Iki paringi sing nyemek-nyemek langgam lawasan pelok barang ngujiwat. Ngujiwat. Bawane giliran. Duh Mas Mustika ning bareng-bareng jiro lu tresnaku sundari sik iki sing lokor iki sapa tes coba aku ya apik kok tresnaku sundari tresnaku ya pas ki tresnaku sundel apik jane tresnaku lho apik ki jane iki sapa ki mau kene iki kono ora nyek beni Pak ya teras iki lho Kak tak tuapuk tenan lho mike dibedakake apik kono timbang aku mike
Yo ora, sing bener ning kene aja pes sambatan kene lho, mesane Iva kae lho. Lah nyepak-nyepak ning kene iki 3 dina 3 bengi ra turu. Iya iya. Yo. Ayo kowe dhewe wae. Iya iya. Tresnaku sundul wi. Mboke sing anyaki. Yati. Jiwate yen anggaget mati anjingke alise sapa gamane
wis kulino. Ana wong bar turun mesin barang ya maksa di kongkon ngeden. Tenan lho ki mau sakmene iki turun mesin kabeh lho ki. Lah nek omah wis kulino dioso. Mung tansah tak eleke nanging terus Ayo Nduk, larek paling kari dhewe. dhewe ya. Entekno. Ya, monggo Mbak.